Nyu GMB Jandutnya Indonesia Cak Gembur punya asli loh. Selamat datang juga untuk tamu yang baru saja hadir. Silakan memiliki tempat duduk yang disediakan. Rasane koyo ngene yen lagi nendang kahanan tak kuat-kuat ning ati senadyan lara tenan sing dikeleni selawase sesandingan nyatane kabeh mung dikenang yen pancen mung samene tresnamu kanggo awakku ya wis kudu tak lilani senadyan perih hatiku ninggalne aku kowe malah romong liya aku sadar wis ra ono artine ya wis dadah sayang dhewe wis ra dadi siji sing tinggon bebrayan tadongane tresno nyawiji ya wis dadah sayang lilo ora tak gendeni amarga wis kudu sadar kudu sapa-sapa aku iki yen wonten kurang ngapunten kula cukup ngerti wae tresnomu dek semono. Nyu GMB goyang dong. Ayo Mas Pur. Yen pancen mung samene tresnamu kanggo awakku ya wis kudu tak lilani senadyan perih hatiku ninggalne aku kowe malah romong liya aku sadar wis ra ono artine. Ayo bos. Ya wis dadah sayang dhewe wis ra dadi siji hati-hati kau bebrayan tak tengahne tresno Terima kasih. ya wis dadah sayang Jogetnya ngadep mereka mas di syuting. amarga wis kudu sadar Matur sembah nuwun. kudu sapa-sapa aku iki yen wonten Madhep Rono, madhep Rono. Nah, jogetnya asik. Masuk TV. wae tresnamu dek semono. Ayo sok. New GMB Jandutnya Indonesia. goyang ya. Super digital video syuting. Terima kasih. Jandutan Mas Put. Yen pancen mung semene Kalane sok. tresnamu kanggo awakku ya wis kudu tak lilani senadyan perih hatiku ninggalne aku kowe malah romong liya aku sadar wis ra ono artine.
Asik.